哇。Mandor Busro balik kanggo Mimi Sarina Abie Kaila balik kanggo Papa Ejidan rasane sedih pula selalu mikiri mikiri cinta beli panas Busro Kanggo Mandor Busro atur nuwun stres pikiran lamun pengen ketemuan cuma mung bisa SMS-an jodoh pancen kejem ora bisa nepuk ngaku Jodoh pancing kejem
Kantor Pustro paling sayang. Mimi Sarina jodohmu pancen